Pasamuan kagunganipun Gusti sugeng enjang Shalom keparenga pradataning pasamuan Gereja Kristen Jawi Wetan Tanjung Perak ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng nderek pangabekti ing dinten Minggu enjang menika. Kanthi bingaing manah ugi ngaturaken sugeng tanggap warsa dumateng panjenengan sami ingkang kaleres mahargya dinten wiyosan menapa dene dinten Apolokrami watawis tanggal 11 ngantos dumugi tanggal 17 April 2021. Keparenga kawula maosaken informasi ingkang badhe kawasan ngangge basa Indonesia. Yang pertama, rapat PHMJ diinformasikan Selasa tanggal 13 April 2021 bukan pukul 9 pagi tetapi pukul 19.00, jadi jam 7 malam di kantor gereja lantai 2. Mohon perhatian serta kehadiran anggota PHMJ dan warta ini sebagai undangan. Pemeriksaan keuangan KP2C hari Minggu tanggal 11 April hari ini setelah ibadah. Mohon perhatian serta kesiapan para pemegang kas bendahara jemaat, komisi, pokja dan kepanitiaan. Majelis dan warga jemaat GKJW Tanjung Perak mengucapkan terima kasih atas persembahan berupa taplak meja dari Ibu Sri Wilujeng wilayah Korintus. Tuhan Yesus memberkati. Demikian juga Majelis Jemaat Gereja Kristen Jawi Wetan Tanjung Perak melalui Pokja Tanggul Bencana dan PHBG 2021 mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh warga Gereja Kristen Jawi Wetan Tanjung Perak yang telah berpartisipasi, mendukung dan memberikan bantuan untuk meringankan beban saudara-saudara kita yang mengalami musibah di NTT. Untuk bantuan selanjutnya kami masih membuka kesempatan yang masih berkenan mengirimkan berupa barang-barang ataupun dana bisa diserahkan melalui mengenai dana bisa ke ketua wilayah, kemudian untuk barang-barang langsung ke gereja. Penerimaan peserta didik baru PPDB tahun ajaran 2021-2022 SMA Kristen Pirngadi telah dibuka di Jalan Pirngadi 1214 Surabaya pada hari dan jam kerja. Keterangan lain dapat dilihat di majalah dinding gereja atau flyer di wilayah jemaat, di warta jemaat ini. Pengumuman yang terakhir, sidang majelis jemaat kedua akan dilaksanakan pada hari Minggu 18 April 2021 pukul 9 pagi setelah ibadah di gedung gereja. Mohon perhatian serta kehadiran seluruh anggota majelis jemaat. Warta ini sebagai undangan. Pasamuan kagunganipun Gusti, mugi Gusti tansah paring berkah dumateng panjenengan sami. Sumangga pangabekti enjang menika kita wiwiti kanthi ngluhuraken asmanipun Gusti mawi kidung pasamuan Jawi angka ingkang kaping 29 padha ingkang setunggal kalih lan sekawan. Panjenengan kaaturan jumeneng. Mama
Pasamuan kasihipun Gusti, anggenipun kita sami nelakaken raos bekti dumateng Gusti Allah wonten ing pangabekti menika. Pramila sumangga pangibadah menika kita sengker sarengan kanthi ing salebeting manah kita nelakaken pengaken ingkang mekaten. Tuing pitulungan kita pinangkaning saking Yehuwah Allah ingkang nitahaken langit lan bumi sarta ingkang tansah netepi prasetyane. Mugi rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus tumrap mring pasamuan. Amin. Pasamuan dipun aturi lenggah. Pasamuan kasihipun Gusti, enjang menika anggen kita mangun pangabekti, kita sarengan badhe ndasari pangabekti kita menika kanthi maos pretelanipun serat setunggal Yokanan bab setunggal kula waos kangge pasamuan ayat setunggal ngantos sekawan minangka bebukaning sabda mulya. Setunggal Yokanan 1 Yohanes pasal 1 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang keempat. Kula waos kangge panjenengan sami ingkang mekaten suraosipun. Paseksene Rasul bab sabdaning kauripan. Kang wis ana ing wiwitan mula, kang wis padha dak krungu, kang wis padha dak deleng kalawan mripatku, kang wis dak waspadakake, ya kang wis dak grayang kalawan tanganku bab ing ngatasé sabdaning kauripan. Yaiku kang dak wartake marang kowe. Dene urip iku wis kababar lan wis padha dak deleng. Dene saiki aku padha dadi seksi sarta ngundangake marang kowe bab urip langgeng kang dumunung ana ing Sang Rama lan kang wis kalairake marang aku kabeh. Kang wis padha dak deleng lan dak krungu iku mau iya dak wartakake marang kowe supaya kowe uga bisa tetunggalan karo aku kabeh. Lan anggonku padha tetunggalan iku karo Sang Rama lan karo Sang Putra Gusti Yesus Kristus. Dene anggonku nulis bab iku mau kabeh marang kowe iku supaya kabunganku dadiya sampurna. Amin. Ibu bapak, tuwin para sedherek kagunganipun Gusti, kita minangka umat kagunganipun Gusti sejatosipun kita nggadahi tanggal jawab saha jejiban dados seksinipun Gusti mbabar saha nelakaken katresnan ing jagat menika. Kita sebagai umat milik Tuhan memiliki tanggung jawab dan tugas menjadi saksi Tuhan untuk mewartakan kasih Tuhan kepada dunia. Pramila ing wekdal enjang menika Bapak Ibu, kita kaparingan wekdal niti priksa tumrap lampahing gesang kita. Dalam ibadah saat ini kita diberi kesempatan untuk melihat perjalanan kehidupan kita, punapa kita sampun estu-estu saged dados seksinipun Gusti ingkang tansah mbabar saha nelakaken katresnan wonten ing pigesangan kita. Apakah kita sudah benar-benar bisa menjadi saksi Tuhan yang menyatakan kasih Tuhan di dalam kehidupan kita? Monggo menika kita galih, kita rasakan dalam kehidupan kita. Nah, bilih kita rumaos dereng saged nelakaken katresnan kanthi satuhu wonten ing salebeting gesang kita. Sumangga Bapak Ibu tuwin para sedherek kanthi andhap asoring manah dengan rendah hati kita bersama-sama nelangsani menyesali setiap dosa dan kesalahan kita di hadapan Tuhan. Dengan bersama-sama kita berdoa. Monggo Bapak Ibu tuwin para sedherek kita sarengan tumungkul wonten ing pandonga, kita nelangsani dosa tuwin kalepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti. Swawi
kita tumungkul wonten ing pandonga. Ing enjang ingkang adi peparing paduka menika Duh Gusti, kawula sesarengan nyatunggilaken manah ngaturaken ageng panuwun sora syukur awit paduka tansah ngreksa so ngrimati pigesangan kawula sami. Paduka karso ngirit lampahing gesang kawula, mliginipun enjang menika paduka tunggelaken kawula sami wonten ing pangabekti menika. Sae kawula ingkang sesarengan manunggil wonten ing papan pangibadah, semanten ugi paduka ingkang sampun nunggilaken kawula wonten ing griya kawula piyambak-piyambak sesarengan brayat kawula. Kawula pitados bilih paduka njenengi paduka rawuh wonten ing patunggilan kawula menika. Pramila Duh Gusti, ing wekdal ingkang adi paring paduka menika kepareng kawula sowan marek wonten ing ngarsa paduka nelangsani sedaya dosa tuwin kalepatan ingkang sampun kawula lampahi wonten ing pigesangan kawula. Minangka umat kagungan paduka ingkang sampun paduka utus dados seksi paduka wonten ing donya menika maratelaken katresnan paduka. Nanging gesang kawula dereng saged estu-estu nelakaken katresnan paduka wonten ing pigesangan kawula. Tindak tanduk kawula asring damel sengkel penggalis derek-derek kawula. Tindak tanduk kawula ugi asring damel sengkel penggalih paduka Duh Gusti. Pramila kawula pasrahaken sedaya dosa tuwin kalepatan kawula wonten ing ngarsa paduka. Mugi lumantar rah paduka ingkang suci, paduka karsa mbirat sekathahing dosa tuwin kalepatan kawula. Satemah gesang kawula kasucikaken malih lan kawula estu-estu layak nampi berkah peparing paduka. Matur nuwun Duh Gusti, bilih enjang menika paduka paring wekdal dumateng kawula nelangsani sedaya dosa tuwin kalepatan kawula. Kepareng ugi kawula masrahaken gesang kawula mliginipun anggen kawula mangun pangabekti enjang menika. Mugi lumantar rah paduka ingkang suci paduka nucakaken manah batos kawula satemah kawula ugi layak sesarangan manunggil kalian paduka lan sederek-sederek kawula wonten ing pangabekti enjang menika. Matur nuwun Duh Rama awit estu katresnan paduka ingkang sae, katresnan paduka ingkang sampun paduka telakaken wonten ing pigesangan kawula menika dados sumbering kegiatan lan pangajeng-ajeng kawula. Kalau pasrahaken gesang kawula mliginipun anggen kawula sarengan lumebet wonten ing pangabekti menika ing dalam Gusti Yesus Sang Kristus minangka juru wilujeng kawula ingkang sejatos. Haleluya. Amin. Pasamuan kekasihipun Gusti, kita pitados bilih Gusti Allah ingkang Maha Asih menika estu-estu karsa mbirat sekathahing dosa tuwin kalepatan kawula lan estu-estu karsa ngapunten sedaya kalepatan kita. Pramila kanthi sukabingah sumangga kita tampi pawartosih rahmat ingkang kaserat wonten ing kitab Rum bab gangsal kula waos kangge pasamuan ayat 1 ngantos kalih pasamuan kula aturi sami jumeneng. Pawartosih rahmat kasrat wonten ing serat Rum bab gangsal ayat 1 lan kalih mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Mulane kita wis padha kabenerake awit saka pracaya. Kita padha urip kalawan rukun karo Gusti Allah marga dening Gusti kita Gusti Yesus Kristus. Panjenengane iku kang jalari kita padha oleh dalan kang anjok ing sih rahmat marga saka pracaya. Ana ing sih rahmat iki dumunung kita sarta kang ngalembono sajroning pangarep-arep bakal tampa kamulyaning Allah. Mekaten pawartosih rahmat lan rahayu kita ingkang sampun dipun birat sekathahing dosa tuwin kalepatan kita.
Amin. Sumangga kita sesarengan sambeti dawuh pangandikanipun Gusti minangka pawartosih rahmat kanthi ngerpeaken pamuji. Kidung pasamuan Jawi angka 250 kita pujiaken padha setunggalan kawan. Pasamuan kasihpun Gusti, mancinipun anggen kita badhe maos kira dawuh pangandikanipun Gusti. Dene pamaosing kitab suci badhe kaladosan pradataning pasamuan. Pasamuan kinasih kagunganipun Gusti ingkang sami nderek mbangun pangabekti wonten dalem pamujan ngriki menapa malih ingkang nderek pangabekti wonten saking bali griya piyambak-piyambak. Sumangga kita sami mirengaken dawuh pangandikanipun. Namung saderengipun sumangga kita sami ndedonga. Duhalah Rama kawula ingkang maha asih, kepareng kawula sapasamuan marek sowan ngarsa paduka ngaturaken panuwun ingkang ageng awit saking kamirahan paduka kawula saged ngantos dinten menika kanthi wilujeng boten kirang setunggal menapa. Matur nuwun Gusti, Gusti inggih tansah ngirit lampah kawula piyambak-piyambak ngantos dumugi ing panggenan menika. Mulyakaken asma paduka saha mirengaken pangandika paduka kanthi sukarna. Gusti, dene Bapak Pendeta Stevi Christian Rumire ingkang badhe ngelantaraken pangandika paduka, mugi ingkang kababar mangke sanes pikajengipun nanging karsa paduka kemawon ingkang kababaran. Matur nuwun Gusti Yesus, matur nuwun Gusti. Ugi Gusti mbikak manah kawula nyagetaken kawula mirengaken saha mangertos menapa karsa paduka kangge kawula sadinten-dinten.
Mugi pangandika paduka menika saged dados dasar kawula anggen kawula nglampahi pigesangan wonten ing donya menika. Matur nuwun Gusti Yesus, matur nuwun. Sumangga Gusti paring pangandika kawula sapasamuan sumadya mirengaken pangandika paduka. Dalam asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus pandonga ingkang tebih saking sampurna menika kawula aturaken. Amin. Waosan kitab suci ing enjang menika kapendhet saking Yohanan 2:10. Yohanan 2:10 ayatipun ingkang 19 ngantos 3:11. Yohanan 2:10 ayat 19 ngantos 3:11 ingkang mekaten suraosipun. Gusti Yesus ngatingal marang para sekabat. Bareng ing wayah bengi kawula bali. Bareng ing wayah bengi ing dina kapisan minggu iku, para sekabate Gusti Yesus padha nglumpuk ana ing sawijining papan. Lawange padha kakunci, lawange padha kakancing awit saka wedine marang wong Yahudi. Ing nalika iku Gusti Yesus rawuh jumeneng ana ing tengah-tengahe para sekabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh." Sawise ngandika mangkono tumuli nedahake astane lan lambunge marang para sekabat. Para sekabat iku padha bungah nalika ndeleng Gusti Yesus. Gusti Yesus banjur ngandika maneh, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh. Kaya anggonku kautus dening Sang Rama, kowe saiki iya padha dak kongkon." Sawuse ngandika mangkono tumuli padha didamoni lan dipangandikani. Padha nampanana Roh Suci. Menawa kowe padha ngapura dosane wong, iku dosane diapura. Lan menawa kowe padha netepake dosane, iku dosane ditetepake. Nanging Thomas panunggalane sakabat 12 iku kang aran Didimus nalika rawuhe Gusti Yesus mau ora nunggal karo kanca kancane. Banjur dikandhani dening para sekabat liyane iku, Aku wis padha ndeleng Gusti, nanging Thomas salatu. Menawa aku durung ndeleng tabete paku ana ing astane lan sadurunge aku ndulek tilas paku ing tangan iku nganggo drijiku, tuwin lambung tak lodok nganggo tanganku, aku ora bakal ngandel pisan-pisan. Bareng tumeka ing 8 dinane para sekabate Gusti Yesus padha ana ing jero omah iku maneh sarta Thomas iya ana. Gusti Yesus tumuli rawuh nalika lawange padha kakancing. Banjur jumeneng ana ing tengah-tengahing para sakabat sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe." Nuli ngandika marang Thomas, "Drijimu prenekno, tanganku tontonen sarta tanganmu ulungno, lodokno ing lambungku, lan kowe aja nganti ora ngandel maneh, nanging kumandela." Thomas mangsuli unjuke, "Duh Gusti kawula, Allah kawula." Pangandikaning Gusti Yesus, "Amarga kowe wis ndeleng aku, temah kowe kumandel. Rahayu wong kang padha ora ndeleng nanging kumandel." Tujuane Injil iki katulis. Dasar isih ana pratandha liyane akeh maneh kang ditindakake dening Gusti Yesus
ana ing ngarepe para sekabate kang ora kasebut ana ing kitab iki. Nanging kabeh kang kamot ing kene iku katulisan supaya kowe padha pracaya yen Gusti Yesus iku Sang Kristus, putrane Gusti Allah, sarta supaya serana pracayamu kowe padha duwenana urip ana ing asmane. Amin. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti, lah rahayu kita ingkang estu-estu purun nindakaken dawuh pangandikanipun Gusti wonten ing pigesangan kita sami. Amin. Sumangga Bapak Ibu tun para sederek kita sesarengan ngluhuraken asmanipun Gusti kanthi pepujian Kidung Pasamuan Jawi 196 kita pujiaken padha setunggal. Bapak dan para sederek kasihipun Gusti, Shalom. Nggih, kados pundi pawartos panjenengan? Sehat nggih? Amin. Nggih, Bapak Ibu tuwin para sederek ingkang dipun tresnani dening Gusti, sae ingkang wonten ing gereja menika, menapa malih panjenengan ingkang wonten ing griya, nyuwun pangapunten niki internet rada delay. Pramila panjenengan ingkang wangun pangabekti wonten ing griya, saya berharap ini tidak menjadi penggalih wonten ing panjenengan, tapi tetap panjenengan mangke saged nindakaken pangibadah kanthi hikmat. Ibu bapak dan para sederek kasihipun Gusti, gegilitan kita, perenungan kita ing dinten menika kaparingan tema berkata dan bersikap benar sebagai saksi. Nah niku lek dijawab niku dos pundi? Radi ewet nggih. Berkata dan bersikap yang benar sebagai saksi. Nggih, kirang langkung niku ngeten nggih. Tindak tanduk kang bener minangka saksi. Nggih, leres nggih Pak Wal ngoten nggih. Tindak tanduk ingkang leres ingkang bener minangka seksinipun Gusti. Dene waosan kapetik saking Yohanan 2 ayat 19 ngantos 3 setunggal. Kalau wau waosan ingkang asring kita pidhangetaken mliginipun wonten ing masa-masa minggu-minggu Paskah. Jadi cerita ketika Tuhan Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya, terlebih cerita tentang Thomas. Panjenengan pilih midhangetaken nama Thomas, apa yang ada dalam benak pikiran panjenengan Bapak Ibu? Thomas, tiang ingkang boten pitados, ini gak percoyoan nih. Kalau kita mendengar nama Thomas, tentu yang muncul dalam pikiran saya, iki murid Tuhan Yesus yang gak ngandelan nih. Punapa panjenengan sami kalih Thomas Bapak Ibu? Ngandel percaya lek wis delok. Lek gak eruh niku sik alah jari sapa. Nggih, Ibu Bapak dan para sederek kasihipun Gusti, enjang menika kita sarengan badhe ngegilut bab tema berkata dan bersikap benar sebagai saksi. Atau mungkin lebih mudah kita memahami, sebagai saksi Tuhan kita harus berkata dan bersikap dengan benar. Karena bilih kula waos dados saksi niku, kalau dalam kamus bahasa Indonesia, saksi itu adalah orang yang melihat
atau mengetahui sendiri suatu peristiwa. Niku Kamus Besar Bahasa Indonesia mengatakan seperti itu. Nah, kalau saksi dalam persidangan ngapunten kula mboten sumer bilih Mbak Sari menika ingkang langkung nggih pirsa. Saksi dalam persidangan, tetapi yang disebut saksi biasanya atau identik memang dengan orang yang melihat atau mengetahui sendiri suatu peristiwa. Pramila menika kalebet atau dinamakan sebagai saksi. Nah, wonten ing kitab suci Bapak Ibu tembung saksi menika kathah nggih. Tegesipun hampir sama maknanya dengan Kamus Besar Bahasa Indonesia, inggih menika tiyang ingkang meratelaken atau orang yang menyatakan apapun yang pernah dia lihat, yang pernah dia dengar, dan apapun yang pernah dia ketahui dalam kehidupannya, menika saksi. Nah, wonten ing gegilutan kita, enjang menika kita sarangan gegilut bab dados seksinipun Gusti ingkang bisa berkata dan bersikap yang benar. Bab dados seksinipun Gusti, kita minangka umat kagunganipun Gusti menika kan sedaya menika seksinipun Gusti. Kita sebagai umat Tuhan itu adalah saksi Kristus. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Sebagai orang percaya kita dikatakan itu sebagai saksi Tuhan. Nanging sejatosipun bilih kita wigatosaken kalau kita memperhatikan pengertian saksi itu tadi, dikatakan orang yang melihat atau mengetahui sendiri suatu peristiwa. Nah, masalahnya di situ. Panjenengan punapa nate sumerep Gusti Yesus sinalip. Punapa sampun sumerep Gusti Yesus menika wungu. Dereng to? Mung jarine. Anu ngoten nggih. Ceritane mbah-mbah rumiyin guru sekolah minggu, Pak Pendito, Bu Pendito rumiyin Gusti Yesus menika wungu. Mau malih saking kitab suci. Sejatosipun Ibu Bapak bilih kita mangertos atau kita memahami saksi itu bahwa hanyalah orang yang melihat dan mengetahui sendiri sebuah peristiwa, kula kalian panjenengan menika kalebet saksi yang ya ini bukan saksi mata. Jangan-jangan kita ini adalah saksi nopo? Yang jelas bukan saksi dusta nggih. Nggih, Ibu Bapak, bab menika ingkang ugi ganjel wonten ing pikiran saya. Nah, kalau saksi itu adalah orang yang mengalami sendiri atau melihat sendiri, sementara kita ini adalah juga disebut sebagai saksi Kristus, dan niku tegese dos pundi? Apakah kita bisa layak disebut sebagai saksi-saksi Kristus kalau kita tidak mengalami sendiri, kita tidak melihat sendiri? Benten kalian poros kabat Bapak Ibu, para murid dikatakan di situ wonten ing waosan kita, Maria injing-injing dal tindak wonten ing pemakaman, Maria kepanggih kalian Gusti Yesus pramila Maria wekdal semanten ngendika matur dumateng poros kabat, menyampaikan kepada murid-murid, aku wis ndeleng Gusti, aku melihat Tuhan. Pramila Maria dados paseksinipun Gusti niku pun cocok, pas. Karena apa? Karena dia mengalami sendiri, dia melihat sendiri. Nah, kaping kalih wonten ing waosan kita kala wau ugi poros kabat. Poros kabat murid-murid berkumpul dalam sebuah ruangan yang terkunci, kemudian Tuhan Yesus hadir di situ. Gusti Yesus rawuh wonten ing tengah-tengahing poros kabat, ngatingal teng mriku lan poros kabat ugi matur, aku wis padha ndeleng Gusti. Pramila syarat dados seksinipun Gusti menika kangge poros kabat, oh ya, sudah memenuhi syaratnya. Nah, masalahnya kangge kita sak mangkin iki, kita ini saksi yang seperti apa? Apakah kita juga sejajar dengan para murid-murid itu? Ibu Bapak tuwin poros derek mbok bilih. Memang kawontenan kita mboten langsung kepanggih kalian Gusti. Nanging wonten ing gegilutan kita saged sesarengan sinau. Kados pundi sejatosipun tegesipun kita dados seksinipun Gusti, wah malih dados seksinipun Gusti menika kedah napa niku wau? Oh, berkata.
lan bersikap yang benar. Bapak Ibu tuwin para sederek rumiyin wekdal kula tasik KPAR nggih. Wonten pamong ingkang wekdal maringi firman Tuhan kangge lari-lari. Termasuk kula menika wonten pitakenan. Ada sebuah pertanyaan ngeten. Ikan apa yang bisa nembus tembok? Ikan apa yang bisa nembus tembok? Kami berpikir pada waktu itu mesti ikan sing nyaplok Yunus, sing kuat nembus tembok. Mergo gede. Nanging mboten Bapak Ibu. Terus pamong kala wau, ikan yang bisa nembus tembok adalah ikan yang ada di perutnya Tuhan Yesus. Lho kok ngaten? Nggih, dah lawange dikunci. Tiba-tiba Gusti Yesus jumeneng wonten ing tengah-tengahing para sekabat. Pintu terkunci tetapi kemudian Tuhan Yesus ada di tengah-tengah murid-murid pada waktu itu. Lah niku lek mboten nembus tembok medal pundi wong lawange dikunci. Nggih, Bapak Ibu niki intermezzo mawon. Nanging para sekabat sejatosipun dados seksinipun Gusti ingkang estu-estu mirsani estu-estu sampun kepanggih kalian Gusti pramila Maria lan para sekabat aku wis padha ndeleng Gusti. Bapak Ibu pitakenan kangge kita kala wau kados pundi kula lan panjenengan saged dados paseksinipun Gusti. Nah niki kadang-kadang Bapak wonten ing pigesangan kita kula nate sumerep wonten tiyang menika lek napa niku wekdal wonten sebuah peristiwa. Salah satu contohnya niku wonten kecelakaan. Wonten kecelakaan wonten lajeng tiyang nggih ngrubungi lajeng ditulung nanging wekdal ditangleti kalian polisinya. Sapa sing ngerti iki? Jadi seksine tiang-tiang niku padha ngalih. Oh gak ngerti Pak. Niku nate kula manggi. Lan ngantos sak mangke menika kula nggih. Saya bertanya-tanya nyapa ya? Orang kalau ada peristiwa begitu lek dadi seksi niku wedi. Khususnya nggih, ngapunten kula saking kampung menika tiang-tiang teng desa niku lek dadi seksi koyoke wis ora gelem. Wedine lek diendeng-endeng mrono mrene mari ngono terus aku kok sing disalahne, aku kok sing dihukum. Nanging sejatosipun punapa kados mengaten. Nah, Ibu Bapak kalau seandainya dalam kehidupan kita sebagai saksi itu sebagai saksi Tuhan menika wah iki lek dadi saksi iki soro. Nah, kalau kita berpikir yang seperti itu tentu kesempatan ini saksi itu kan harus ketemu, harus melihat, harus mengalami sendiri. Wah, mergo aku gak ngalami dhewe aman aku gak perlu dadi seksinipun Gusti. Nanging sejatosipun Bapak Ibu tuwin para sederek kita menika estu-estu seksinipun Gusti. Karena menapa? Ingkang sepindah Bapak Ibu panjenengan sampun tepang Gusti Yesus nggih. Bapak Ibu dan Saudara mengenal Tuhan Yesus nggih? Nggih kan? Estu nggih mengenal Tuhan Yesus betul ya? Berarti pun layak kan dados seksi karena sudah mengenal, sudah tahu gitu. Kalau ditanya Gusti Yesus kados pundi? Gusti Yesus menika tiange ganteng. Kok bilih ngaten. Gusti Yesus menika penuh kasih dalam kehidupannya. Kita tahu pramila mbok bilih wonten tiyang ingkang nyuwun pirsa, ingkang tanglet Gusti Yesus kados pundi, sejatosipun kita menika tasik layak dados paseksinipun Gusti. Nah pramila Ibu Bapak tuwin para sedherek ingkang dados kegilutan kita kados pundi kita menika ingkang dados pandherekipun Gusti minangka seksinipun Gusti menika saged dados seksi lan ingkang bisa berkata, bertutur kata lan bertindak yang benar dalam kehidupan kita. Dados seksinipun Gusti menika kedah saged wicanten berkata. Tutur kita menika tutur pitutur ingkang sae, ingkang leres. Lan tindak kita, tindak tanduk kita ugi ingkang leres.
Monggo kita sarengan sinau saking waosan kita bab berkata yang benar sebagai saksi Tuhan. Berkata yang benar wicanten ingkang leres niku nggih mboten namung berkata-kata yang baik-baik saja. Tetapi ini juga ada kaitannya ketika kita berkata itu mendatangkan hal yang baik dalam kehidupan kita. Nah niku contohnya teng Gusti Yesus. Wonten ing waosan kita wekdal Gusti Yesus rawuh, Gusti Yesus wicanten tentrem rahayu. Napa niku wau Bapak Ibu? Tentrem rahayu ana mring kowe. Mbok pilih lek wonten ing basa Yunani menika napa niku? Shalom Aleichem. Damai sejahtera bagimu. Nah menika para sekabat ngraosaken dengan perkataan Tuhan Yesus itu kemudian membuat hati murid-murid yang pada waktu itu ketakutan menjadi tentram. Ada kekuatan. Wonten kegiatan, ada pengharapan dalam kehidupannya. Pramila dados saksi ingkang leres, menjadi saksi itu bisa berkata dengan benar, dasarnya ada pada pengajaran Tuhan Yesus. Apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus, tentrem rahayu kangge kuwi. Berkata-kata yang benar itu artinya juga bagaimana kita bisa berkata-kata, apa yang kita keluarkan dari perbendaharaan mulut kita itu menghasilkan katentreman wonten ing pigesangan kita. Ampun ngantos apa yang keluar dari mulut kita itu wong Kristen tapi omongane koyok ngono. Jangan sampai seperti itu. Pramila menjadi saksi yang benar harus berkata-kata yang benar. Jatosipun sami kalian Gusti Yesus. Rawuh ngandika nanging pangandikanipun menika saged nuwuhaken katentreman wonten ing tiyang sanes. Nggih, biasanipun niku kathah tiyang ingkang nggih omongane niku napa? Saidik jane ning nyelengit. Nah niku kan kalau orang-orang ya teman-teman di kita di NTT itu tusuk di hati tembus di jantung katanya. Kata-kata kecil tusuk di hati tembus di jantung artinya sangat menyakitkan. Pun ngantos Bapak Ibu dados pandherekipun Gusti menika kita wicanten kata-kata kita itu adalah kata-kata yang menyakitkan bagi orang lain. Tetapi mari sama seperti Tuhan Yesus, kata-kata kita, perkataan kita itu adalah perkataan yang membangun, perkataan yang kemudian membawa damai sejahtera dalam kehidupan kita. Karena dalam perkataan itu Ibu Bapak, hanya karena kata-kata yang salah bisa saja membuat perang dunia. Bisa membuat kehidupan ini menjadi tidak damai sejahtera. Ingkang sepindah kalau wau. Menjadi saksi Tuhan berarti berkata dengan benar adalah menghasilkan perkataan-perkataan yang baik dalam kehidupan kita. Nah, bersikap ingkang leres. Bersikap ingkang leres menika tuladane saking pundi? Ibu Bapak asring Thomas menika contoh ingkang boten sae. Thomas menika contoh mesti iki lek ngomongnya Thomas mesti hal-hal yang tidak baik, khususnya iki gak percoyoan iki. Nanging sejatosipun bilih kita gegilut langkung lebih dalam lagi tentang Thomas. Bapak Ibu, Thomas menika sejatosipun memang gambaran nggih. Menurut beberapa ahli, Thomas ini adalah gambaran umat atau jemaat penerima Injil Yohanes pada waktu itu. Karena memang di lingkungan itu pada masa itu berkembang budaya Helenis, budaya Yunani yang mengedepankan sesuatu itu bisa dikatakan benar kalau itu bisa dilihat, bisa diraba. Nah, pramila Thomas ini sejatosipun menggambarkan kehidupan konteks masyarakat pada waktu itu. Nanging pada satu sisi yang lain Ibu Bapak, Thomas menika sejatosipun kenging menapa? Pertanyaannya kenging menapa? Thomas menika mboten gampil pitados. Kok tidak mudah percaya ketika murid-murid yang lain mengatakan aku melihat Tuhan. Thomas sekali-kali sebelum aku ndulek bekas paku di tangannya aku tidak akan percaya. Nggih, yang pertama kalau wau, karena pengaruh budaya. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu,
peristiwa ketika Yudas Iskariot menika mengkhianati persekutuan itu yang juga membuat Thomas itu tidak percaya. Thomas menjadi orang yang berhati-hati, yang waspada dan tidak mudah percaya. Bahkan juga dengan teman-teman sepersekutuannya. Nggih kan? Kalau panjenengan Bapak Ibu, kula lan panjenengan menika dipun nggih diperlakukan. Katakanlah dalam persekutuan kita ada yang seperti Yudas Iskariot begitu. Yang kemudian menjadi pengkhianat, yang menjual Tuhan Yesus. Raosipun kan untuk percaya lagi kepada Yudas Iskariot tidak mungkin. Mungkin juga dalam pikiran kita akan iki sapa meneh iki sok ben sing dadi Yudas Iskariot. Menika ingkang dipun raosaken dening Thomas pramila Thomas menika tidak mudah percaya dengan realita. Dengan berita-berita itu dia harus hati-hati. Pramila lajeng Gusti Yesus ngatingal dumateng Thomas lan Thomas pitados. Bapak Ibu, bersikap yang benar. Mungkin dalam konteks kita saat ini apa yang dilakukan Thomas, berhati-hati itu juga penting. Berhati-hati dalam kita bersaksi. Kalau wingi wonten cariyos ingkang ya lumayan agak membuat kami bingung. Wonten foto nih. Bapak Ibu nate kalau wingi nampi foto nggih. Foto Pak Penditone Tanjung Perak sing manis niku menyerahkan bantuan ke pundi melalui Lantamal. Setelah kami foto diupload lajeng kami berdiskusi. Pak, iki jane kita niki sae napa mboten nggih. Menyerahkan bantuan terus difoto. Kok koyok-koyoke pengen menunjukkan oh iki lho aku, iki lho aku. Sejatosipun Bapak Ibu nggih bisa saja ya dengan foto itu kemudian pengen menunjukkan show oh ini bisa itu bisa. Nah nanging dalam diskusi itu lah nggih memberi bantuan itu kan saya toh Pak nggih kalau itu baik. Nah yang baik itu terus kemudian diperlihatkan itu kan nggih saya nggih daripada yang jelek-jelek yang dimunculkan itu malah sepet nih kita meripat. Kalau yang baik dimunculkan tidak apa-apa, tapi nggih ngoten niku beda tipis antara iki jane pengen melakukan yang baik, pengen bersaksi atau niki pengen napa niku? Memberikan ya pengen ya menunjukkan begitu. Nggih kula namung matur ngeten Bapak Ibu, Pak Gusti Yesus nate ngandika, biarlah terangmu itu bercahaya di depan semua orang. Supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Boten kita memberi bantuan pada saudara-saudara kita bukan karena kesombongan pengen dilihat boten. Nah, Ibu Bapak dan para saudara bertindak dengan baik, bersikap bertindak dengan baik menjadi saksi memang kedah hati-hati. Hati-hatinya adalah menjadi terang itu kan tidak mudah nggih. Bersaksi dengan terang kita memang harus hati-hati. Jadi terang yang dipakai oleh Tuhan Yesus menika wonten ing gambaran Injil Matius menika lilin nggih, pelita. Kenging menapa mboten senter. Nggih, senter ya di sini bahasanya untuk napa niku? Sentolop nggih. Senter apa sentolop? Kenging menapa menika pelita. Mbok bilih wekdal semanten memang dereng wonten sentolop nggih. Nanging sejatosipun menika wonten maknanya. Bapak Ibu sentolop menika sing dipadangi sinten? Kan ngajenge nggih. Sing dipadangi mek gur tanggane, kancane, iki lho dalane ning Gusti Allah, tapi dirinya sendiri tidak kelihatan. Sing dideloki dosane kan kancane, tetapi dosane dhewe ora ketok. Pelita itu menerangi semuanya, bukan hanya orang lain tetapi juga menerangi diri kita sendiri. Nah, menjadi saksi Tuhan, bersikap dengan benar itu ya mari. Ketika kita bersaksi itu juga tidak menyilaukan. Kalau senter Bapak Ibu umpami nyenteri di muka, itu rasanya juga silau. Menjadi saksi Kristus, bersikap dengan benar itu juga kita tidak menyilaukan, tetapi menjadi saksi yang ya pada akhirnya membawa damai. Saksi yang lembut,
Saksi yang kemudian merangkul, bukan hanya menghakimi yang lain. Thomas sejatosipun saged ugi kita mangertos bilih Thomas niku contoh masyarakat. Dados paseksinipun Gusti, pandherekipun Gusti dados seperti Thomas, dadi contone masyarakat. Pramila monggo kita kula lan panjenengan Ibu Bapak pandherekipun Gusti menika ugi saged dados contoh wonten ing masyarakat kita. Nah, contoh ingkang kados pundi? Ya, tentunya adalah contoh yang baik. Mpun contoh ingkang awon. Nah, mosok contone sing dicontoni iki mek grup tukaran mawon, kan boten. Nah, monggo Bapak Ibu tuwin para sedherek enjang menika kita sesarengan sami dipun emetaken. Kita menika saksinipun Gusti. Nah, monggo kita dados saksinipun Gusti ingkang estu-estu bisa mewujudkan kehidupan bersaksi dengan kata-kata yang baik yang membawa damai sejahtera. Demikian pun juga dengan sikap kita yang baik, supaya orang melihat perbuatan baik kita dan kemudian memuliakan Tuhan Allah kita. Mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin. Kita sarengan lumebet wonten ing wekdal sidhem. Pasamuan kasihipun Gusti, swawis sarengan kita sambeti dawuh pangandikanipun Gusti ingkang sampun kita gilut sesarengan. Kita repekaken kidung pamuji, kidung pasamuan Jawi angka 267. Kita pujaken padha setunggalan 3. Pasamuan kagunganipun Gusti sesarengan kalian para kadang patunggilan ingkang enjang menika ugi ngabekti dumateng Gusti wonten ing pangibadah. Sumangga kita nglairaken sahadat 12. Pasamuan kaaturan jumeneng.
Sahadat kalewelas inggih menika pengaken iman rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula, ingkang kabebotaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengka dhateng swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Katuran lenggah. Pasamuan kekasihipun Gusti, kita keparengan wekdal nelakaken raos syukur dumateng Gusti Allah, kelayan ngaturaken pisungsung ingkang sampun kita cawisaken, anggen kita sesarengan atur pisungsung. Badhe kalandhesan dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kaserat ing serat setunggal Tesalonika gangsal ayat 18. Mekaten suraosipun Gusti. Padha ngunjukna panuwun ing sabarang kang tinemu, awit iku kang dikarsakake dening Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus tumrap kowe. Sumangga Bapak Ibu kita wangsuli kalian kita pujikaken ngangge kidung pasamuan Jawi angka 759 pada setunggal sekawan lan gangsal. Gesang kawula. Kita ambali pada setunggal Gusti gesang kawula. Gesang kawula Gusti, umat sing patuko, saben kula ngakoni patuko.
menika pisungsung dipun lajengaken sesarengan kalian pandonga syafaat. Matur nuwun. Sumangga Bapak Ibu tun para sederek kita tumungkul wonten ing pandonga. Kawula sarengan ngaturaken raos syukur dhumateng Gusti. Estu kawula ngraosaken berkah paduka panganti paduka ing salebeting pangabekti kawula enjang menika. Paduka sampun jenengi anggen kawula mangun pangabekti enjang menika. Satemah lampahing pangabekti menika saged kalampahan kanthi sae. Mliginipun anggen kawula sampun nampi berkah pamedharing sabda mulya ingkang sampun kawula gegilut sesarengan. Mugi Gusti karsa nyampurnakaken dawuh pangandika paduka wonten ing bartos kawula piyambak-piyambak. Satemah estu-estu gesang kawula saged dados seksi paduka ingkang saged nglampahi tindak tanduk ingkang leres wonten ing pigesangan kawula. Matur nuwun dhumateng Gusti. Pilih enjang menika paduka paring wekdal dumateng kawula sarengan mangun pangabekti. Kawula nyatunggilaken manah sarengan ngengeti kawontenanipun sederek-sederek kawula ingkang samangke ngadepi bencana alam. Sederek-sederek kawula wonten ing Nusa Tenggara Timur semanten ugi wonten ing Nusa Tenggara Barat. Lan sederek-sederek kawula wonten ing wilayah Malang Selatan, wilayah pesisir Jawa Timur bagian selatan. Ingkang kala wingi ugi ngraosaken gempa bumi. Duh Gusti, mugi sedaya menika ugi saged dadosaken pangiling-iling dumateng kawula sami. Kawula saged nitih priksa kawontenanipun gesang kawula. Mugi sedaya menika dados panginget-inget satemah kawula saged nindakaken gesang ingkang conduk kalian karsa paduka. Semanten ugi Rama kalau masrahaken sederek-sederek kawula ingkang samangke ngalami bencana menika. Mugi Gusti piyambak ingkang paring kegiatan panglipur lan kacekapan dumateng sederek-sederek kawula. Lumantar sedaya pambudidayaning pemerintah semanten ugi sederek-sederek ingkang kersa sesarengan biyantu kawontenanipun sederek-sederek kawula ingkang samangke ngadepi bencana. Kawula masrahaken para relawan semanten ugi pemerintah ingkang ugi ngupati pemulihan pasca bencana. Gusti paring kegiatan lan Gusti paring panganti satemah sedaya menika estu-estu saged dadosaken kawontenanipun sederek-sederek kawula menika ngraosaken suka bingah malih. Duh Rama ingkang wonten ing swarga, kepareng ugi Duh Gusti paduka paring kacekapan dumateng sederek-sederek kawula ingkang samangke ingkang ngadepi bencana. Punapa ingkang dados kabetanipun kawula pitados Gusti mboten badhe negakaken. Gusti karsa nggerakaken tiang-tiang sederek-sederek kawula ugi mbiyantu kawontenanipun sederek kawula ingkang samangke ngadepi bencana alam menika. Matur nuwun Duh Gusti. Kawula ugi masrahaken kawontenanipun Gereja Paduka mliginipun wonten ing Pasamuan Tanjung Perak menika. Paduka paring kegiatan dumateng kawula sami minangka pradataning pasamuan. Semanten ugi badan-badan pembantu pelayanan paring kegiatan dumateng kawula satemah estu-estu kawula saged leladi wonten ing pasamuan paduka kanthi sae. Lan satemah punapa ingkang dados program pelayanan wonten ing Gereja Paduka menika saged kalaksanan.
Sumrambahipun peladosan kawula menika estu-estu saged nuwuhaken kabingan lan berkah wonten ing pigesanganipun pasamuan. Kawula masrahaken Duh Gusti rencana-rencana kegiatan pelayanan wonten ing pasamuan paduka. Kegiatan hari besar gerejawi, semanten ugi upaya untuk penghimpunan bantuan kangge korban bencana. Mugi Gusti ugi tansah berkahi satemah estu-estu sedaya menika saged nuwuhaken berkah kangge sederek-sederek kawula ingkang betahaken. Duh Rama kasuwargan kepareng ugi kawula masrahaken warganing pasamuan Duh Gusti. Wonten ing sedaya kamomontanipun gesang, wonten ing sedaya pambengan, mugi Gusti karso paring berkah, paring kegiatan dumateng warganing pasamuan. Punapa kemawon ingkang dados kamomontanipun gesang Duh Gusti, ingkang dados pergumulan wonten ing pigesanganipun. Mugi Gusti tansah paring jalan keluar, paring kegiatan, semanten ugi Gusti paring berkah satemah warganing pasamuan estu-estu saged ngadepi sedaya pambengan lan kamomontaning gesang kanthi estu-estu gumantung lan pasrah wonten ing ngarsa paduka. Matur nuwun Duh Rama, kepareng ugi kawula masrahaken tiang-tiang sepuh kawula ingkang sampun adiyuswa. Kawontenanipun gesang ingkang sampun ringkih menika Duh Gusti mugi paduka paring kegiatan, mugi Gusti paring roh pangajeng-ajeng wonten ing pigesanganipun satemah tiang sepuh kawula menika estu-estu tasih setya tuhu wonten ing iman kapitadosanipun ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus. Kepareng ugi kawula masrahaken warganing pasamuan ingkang samangke nandang sakit Duh Gusti. Kawula ngingeti sederek kawula Ibu Yulika ingkang ing wekdal kepengker ngalami kecelakaan. Mugi Gusti ugi tansah paring kesarasan kegiatan mliginipun wonten ing pemulihan. Mugi Gusti ugi tansah ngandi lan paring kegiatan enggal wonten ing gesanganipun. Kawula ugi masrahaken Ibu Titi Sumedi ingkang samangke ugi nandang sakit. Mugi Roh Paduka ingkang suci paring kegiatan, paring kesarasan wonten ing pigesanganipun. Kepareng ugi kawula masrahaken warganing pasamuan ingkang samangke ugi sakit lan wonten ing proses-proses pemulihan. Kawula ngengeti sederek kawula Bapak Mansuria, Ibu Supini, Ibu Iren Krismartini. Kawula masrahaken Bapak Purwanto Elisa, Bapak Mukti Prayetno. Semanten ugi kawula masrahaken Ibu Sumani Sumartono, Ibu Sri Wilujeng, Ibu Tias Wening. Semanten ugi kawula ngengeti Ibu Sulanjani, Bapak Subejo, sederek Dian Bahari. Semanten ugi kawula masrahaken Ibu Ken Stiti Ribu Darmawan. Pareng ugi kawula masrahaken ngengeti tiyang sepuh kawula Ibu Iren Saptadi, Ibu Sulastri, Ibu Tutuk Suharjo, Ibu Sri Setianingsih, semanten ugi Ibu Yuni. Gusti Allah Rama kawula, mugi Gusti paring berkah kegiatan dumateng sederek-sederek kawula menika. Berkah bagas kesarasan wonten ing pigesanganipun sederek-sederek kawula menika. Lan lumantar berkah paduka estu-estu sederek kawula menika saged nglampahi pigesanganipun kanthi sukorno. Matur nuwun Duh Rama. Kalau dimasrahaken kawontenanipun brayat kawula piyambak-piyambak, anak-anak kawula wonten ing sedaya tugas tanggung jawabipun mugi Gusti tansah berkahi. Wonten ing sedaya pambudidaya kawula, wonten ing sedaya pandamelan kawula, mugi Gusti ugi paring kegiatan dumateng kawula, paring roh kawicaksanan satemah kawula saged nglampahi nindakaken sedaya tugas tanggung jawab kawula kanthi sae. Matur nuwun Duh Rama. Kepareng ugi kawula masrahaken pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken sarengan. Mugi Gusti karso nampi pisungsung kawula menika, nucikaken pisungsung kawula menika, satemah estu pisungsung menika saged dados sarananing peladosan wonten ing pasamuan paduka.
Kalau pitados pilih paduka tansah berkahi wonten ing sedaya pambudidaya kawula piyambak-piyambak. Ing samangke Gusti kawula ugi badhe mungkasi pangabekti menika, kalau badhe wangsul wonten ing balik griya kawula piyambak-piyambak. Kawula nglajengaken sedaya tugas tanggung jawab kawula piyambak-piyambak. Mugi berkah paduka lan roh paduka ingkang suci tansah nuntun lan ngirit lampah gesang kawula. Katendu Rama atur panyuwun lan pasambat kawula menika kepareng pandonga kawula menika kawula pasrahaken ing dalem Gusti Yesus Sang Kristus ingkang sampun mucal pandonga inggih menika donga Rama kawula ingkang badhe kawula pujikaken sesarengan. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucikna, ramon Tuhan mugi rawuh, bangsa Tuhan klampahan ing bumi kados wonten ing swarga. Mugi maringi rejeki kangge ing dinten menika. Mugi ngapunten kawula atas kula ngapunten ing tiyang kang lepat dhateng kula sampun nikaaken kawula ing panggoda nanging Tuhan nuwuhaken saking piyawon Tuhan kagungan kraton swarga lan wisesa wa kamulyan slaminya. Amin. Amin. Pasamuan kasihipun Gusti kula aturi sami jumeneng. Sumangga sarengan kita wangsul kanthi suka bingahing manah mengkeraken papan pangabekti menika sami nyambut damel kanthi tanggal jawab lan sumangga kita lajengaken pangabekti kita wonten ing paseksinipun gesang padintenan nelakaken katresnanipun Gusti Allah minangka timbalan kita. Sarengan kita muji ngluraken asmanipun Gusti. Pujian Kidung Pasaman Jawi sekawan atus 3 dasa setunggal potus tunggal lan 3 Gusti adawuh. Pasamuan kasihipun Gusti suawi kita tampi berkahipun Gusti lumantar abdinipun.
Siramat so tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama ing dalam Gusti Yesus Sang Putra miwah patunggilanipun Sang Roh Suci. Lulus mring pasamuan wiwit ing dinten menika langgeng ing selami-laminipun. Amin. Pasamuan kagunganipun Gusti pangabekti dinten menika sampun rampung. Mugi-mugi sabda pangandika nika saged kita tindakaken wonten ing pigesangan kita. Ngemutaken kita tetep njagi kesehatan lan tetap ngagem protokol kesehatan. Sugeng dinten Minggu. Gusti Yesus berkahi. Amin.